warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nggih kula Muh Jauhari mahasiswa PPG dalam jabatan angkatan 3 warsa kalih 21 wonten ing Universitas Negeri Surabaya. Ing dinten menika Senin Pahing Surya kaping 18 Oktober warsa kalih 21 kula badhe ngayahi jejiban inggih menika ngleksanani pasinaon ngengingi sandangan Wianjana wonten ing SMP Negeri Setunggal Ngadireja Kitha Pacitan. Mekaten sugeng amirsani matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadurunge pasinaon ing dina iki diwiwiti, ayo ndedonga bebarengan mring Kang Kuwasa. Mas Azhar monggo. Kanca-kanca sedherengipun pasinaon dipun wiwiti, monggo kita ndonga sesarengan. Duh Gusti ingkang Maha Welas lan Asih, kula nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kita sedaya. Kula ngaturaken agunging panuwun tumrap sekatahing berkah ingkang sampun keparingaken dhumateng kita sedaya. Kula nuwun mugi-mugi pasinaon dinten punika saged lumampah kanthi gancar. Nuwun. Nggih, matur nuwun kanggo Ahmad Azhar ingkang miwiti kanthi mandhegani donga, mimpin donga. Nah iki muga-muga kanthi dedonga utawa panyuwunan kasebut saged diijabah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Nggih, iki kabarmu dina iki mau piye? Padha apik to? Saya Pak. Baik, Pak. Alhamdulillah ya, tetap semangat, nggih. Nggih. Semangat. Ana sing ora mlebu iki tak delok kok mong pira iki? 26. Sapa sing ora mlebu? Wonten, Pak. Sinten sing mboten mlebet? Via Septiana Rehan Nanda. Nyandi kok ora mlebu? Sakit, Pak. Nah, muga-muga kanggo sing saiki isih lara, durung iso melu pasinaon, ya ayo didongakne bareng-bareng muga-muga enggal waras maneh ya. Nggih, kaleresan ing dina iki mau nggih Kabupaten Pacitan ana edaran ngenani ajakan nganggo klambi sing sipate kuwi religi muslim ya. Jalaran apa? Kanggo mengeti utawa mapak dumekane dina santri ana ing tanggal 22 Oktober besok. Nggih. Ana sing isih kelingan apa ora? Pasinaon ing dina Senin kepungkur utawa Minggu kepungkur awake dhewe wis nyinau babagan apa to? Ayo, sapa sing isih kelingan? Kula, Pak. Revolusi. Apa? Nyinaoni apa Minggu kepungkur? Sandangan swara Heeh. kalih sandangan panyigek. Sandangan swara karo sandangan panyigek. Nggih leres. Minggu kepungkur awake dhewe nyinaoni babagan sandangan swara karo sandangan panyigek wando. Nggih. Ana sing isih kelingan, sandangan swara iku apa ae? Halo, Pak. Monggo. Sandangan swara. Wulu, suku, taling, pepet, taling tarum. Nggih, leres. Dadi sandangan swara iku ana 5 ya. Wulu, suku, pepet, taling, tarung. Nah, dene sandangan panyigek wanda ana sing kelingan apa wae? Kula, Pak. Yo Tri Aditama. Layar, Heeh.
Wigayang cecak Weknyan. wigyan cecak Terus pakonan pakonan. pangkon. Nggih. Ya, jadi sandangan panyigek wanda iku ana layar, ana cecak, yaitu ana weknyan lan ana pangkon. Nggih. Dene ana ing dina iki ya, ana ing dina iki awake dhewe bakal nyinaoni iki ya. Saya tak share screen. Sampun ketinggal nggih? Wis ketara? Pun, Pak. Dina iki mengko awake dhewe bakal nyinaoni babagan sandangan wianjana. Dadi iki mono mbajutake pasinaon ing minggu pungur. Ya, jadi ana sandangan swara, sandangan panyigek wanda, banjur iki ana sandangan wianjana. Sing bakal disinaoni apa to ing dina iki mengko? Iso nyebutake jenis-jenise sandangan wianjana. Nggih, iso ngidentifikasi kaidah panulisan kalimat sederhana, ya ukara prasaja nganggo sandangan wianjana. Lah sing aspek keterampilan iku awakmu kudu bisa gawe ukara sing gunakake sandangan wianjana. Banjur ana maneh iku mengalih aksarakan ngowahi. Ya ngowahi sangka ukara aksara Latin dadi aksara Jawa. Ngoten nggih. Dadi iki indikatore sing kudu gayuh ing dina iki, pasinaon ing dina iki. Nggih. Banjur aku duwe pitakonan tumrap awakmu kabeh. Kira-kira kena ngopo awake dhewe iku kok kudu nyinau aksara Jawa iki ngopo? Ana sing bisa mangsuli ora? Ayo. Tata. Ya Tata apa? Dadi wong Jawa kudu bisa aksara Jawa. Dadi wong Jawa kudu bisa aksara Jawa. Ya, wong Jawa aksara Jawa. Ya, oleh. Ana jawaban liyane utawa wangsulan liyane? Saliyane saka Tata. Febriani, monggo. Apa? Melu ngururi budaya Jawa. Melu-melu nguri-uri budaya Jawa. Oleh. Ya, apik. Nah, jadi digatekke ya. Sinau aksara Jawa iku minangka cara carane awake dhewe iku supaya ngleluri nderek ngrumat warisan budaya Jawa supaya awake dhewe iku iso dadi wong Jawa sing jawani. Ngoten nggih. Nah, saliyane kuwi ana aspek-aspek, ana bab-bab sing iki iso dadi kewirausahaan, iso dadi usaha sangka aksara Jawa. Kayak contoh gambar ning kene iki ya, sing bunder iki. Iki iso dadi sablon ning kaos-kaos. Iki sajane aksara Jawa lho ya. Kayak kupu-kupu iki aksara Jawa nanging dibentuk kaya wujude kaligrafi. Ngono kuwi. Apik kaya ngene iki duweni nilai estetika, ana senine. Ana maneh aksara Jawa kuwi iso dadi aplikasi. Awakmu sing baut, sing pinter babagan aplikasi, program-program, dadi programmer ngono ya. Iso gawe aplikasi-aplikasi aksara Jawa sing iso diakses digunakake ana ing smartphone umpamane. Banjur sing ning ngisor iki gambar ya, iso dadi tulisan-tulisan stiker, iso ditempelake ana ing montor utawa ditempelake ana ing mobil. Man sing pungkasan kuwi iki dadi ciri khase ana ing dalan-dalan ing Yogya. Jadi jenenge dalan, arane dalan
kuwi gunake tulisan ya Latin ya ana aksara Jawane. Iku cara-cara ya sakliyane minangka cara ngleluri budaya Jawa kuwi ya iso duweni nilai estetikane, ya ana nilai wirausahane ngono ya. Jadi ayo dikembang nih aksara Jawa iki aja mung ning tulisan sing disinau ning sekolahan, tapi ayo dipikir supaya aksara Jawa kuwi iso ngrembaka. Ya, iso ngrembaka tumrape panguripan, iso dadi nilai seni, iso duwe nilai ekonomi lan liyane. Halo. Hai. Halo, Pak. Halo, Wak. Halo. Saiki takjak awakmu kabeh takjak nyemak video ngenani sandangan wianjana. Wis iso didelok? Un. Nah, iki ana video katerangan ngenani nggih. Ana video katerangan ngenani sandangan wianjana iki disemak bab-bab sing penting iso dicatet nggih monggo. Nggih, sangka video ngenani sandangan wianjana kasebut. Ya ana sing bisa nyimpulne apa ora? Monggo. Surya Putra Wijaya. Sandangan wianjana ana 3, Pak. Nggih, ana 3 apa ae? Cakra, keret, pengkal. Cakra, keret lan Pengkal. pengkal ya. Kudu pengkal tapi pengkal suarane e. Pengkal. Ngono ya. Nggih leres. Matur nuwun Surya Putra Wijaya. Jadi sandangan wianjana iku ana 3. Cakra, keret lan pengkal. Cakra iku kanggo gampangane ngono ya. Konsonan sing nabrak huruf R, sabare huruf R kuwi ana huruf vokal A, I, U, E, O. Banjur keret. Keret iku kanggo gampangane ngono, konsonan sing nabrak R tapi sawise huruf R kuwi huruf utawa aksara E pepet. Ya, suarane E pepet e. Khusus kuwi ya, keret kuwi khusus. Konsonan kayak terus R terus E pepet. Contone gitu. Brengos. B R E. Gitu. Brengos. Berarti engko nulis aksara Jawa ya bo terus diwenehi cakra keret wujude kaya ning video wae mau terus ngos. Ngono ya. Terus yang pungkasan mau apa? Pengkal. Ya pengkal itu tegese apa? Konsonan sing nabrak huruf Y. Sawise iku ana huruf vokal. Contohnya kok biar, ambiar, B Y A, ambiar, R nanti.
Y ini ketabrak dening B. Gampangane ngono ya. Ketabrak dening B. Pamane kok Setyo. Ya, Setyono. Tyo, T-Y-O. Ya, Setyo. Iku tuladane sangka bengkal. Nggih. Paham nggih? Nggih. Ya, ayo saiki dolanan kuisis. Iki dolanan nanging uga sinau. Jadi sangka dolanan iki kuis-kuis iki ngemu apa jenenge ya? Pasinaon ngemu pasinaon ngenani sandangan yanjono, penganggoning tembung lan saterusé. Gitu ya. Nah iki ning layarmu iso ketara ning kono ana kode join 117782. Mlebu neng link joinmyquiz.com banjur dilebokne kodene iku 117782. Nah iki lekas ana sing mlebu. Sampun nggih, iki tak wiwiti. Dadi iki mengko saben soal ana wektune ya. Kurang luwih iku mung 30 detik. Dadi ngati-ati, kudu diwaca cepet karo digarap cepet. Tapi aja ngawur, kudu digatekke. Endi to tembung-tembung sing gunakake cakra, endi sing klebu keret, endi sing klebu pengkal. Nggih. Siap ya? Tak wiwiti. Fokus. Ya, iki mengko skormu bakal ketara. Peringkate 1, 2, 3 sapa ketara. Yo. Dan nang iki piye iki? Dengan nambah-nambah. Soal mesti akeh. Enak. Jadi kau dulu yang layarmu iki juarane India. Jadi aku mau minangka pasinaon, nggih pasinaone awake dhewe lumantar kuisis. Anak sing bisa nyimpulne apa ora? Sangka pasinaon kuisis kae mau piye? Bingung bedane keret. Keret, nggih, dikataake ya. Sing sinebut keret iku memang meh padha karo cakra. Ya, ning keret iku mung khusus, ya, khusus sakwise huruf R kuwi ana huruf vokal E. Ya, kaya mau tak wenehi tulodo. Gremis. Carane bedane piye supaya gampang ya diejrah iku mau. Gremis kuwi cakra apa keret ya? Diejrah. Gremis, G R E. Berarti E. Gunakake pepet, berarti gunakake apa? Keret. Nah, iki video ngenani nulis aksara Jawa ing komputer lan mawa seratan tangan. Iki videone coba digatekke. Poin-poin sing penting iso kok catet monggo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa, ing kene bakal tak terangke ngenani tata panulise aksara Jawa ing komputer. Nggih, ini wis ana 3 ukara iki, coba yang ditulis utawa diserat dadi aksara Jawa. Ini carane sing kepisan ya sangka tembung sangka ukara ora kena ngrasa susah. Nah, iku sing kepisan yaiku kudu nyerat adeg-adege ya, padha adeg-adeg. Nah, iki minangka wiwitane ukara nggih. Ora banjur diserat ya, o ra kena ka diparingi pepet no ngrasa sangka
aksara ngo diwenehi cakra nggih ngrasa su so iku diwenehi suku sa nggih mati gunakake wetnyan pungkasan iku diwenehi padha lungsi ya sing ukara pungkasan iku setya tuhu mring sasami so diwenehi pepet setya to diwenehi pengkal ya to diwenehi pengkal setya tuhu mring mo banjur diwenehi cakra mra supaya muni mri iku diwenehi ulu mri eng mati cecak mring sa mi ngoten nggih. Nah sing pungkasan niku diwenehi padha lungsi. Nah iki minangka tuladha nulis utawa nyerat aksara Jawa ing komputer. Lah yen kok jinglengi maneh wujude utawa bentuke iku mesti jejeg kabeh ya. Iku titikan kang mligi saka panulisan ing aksara Jawa ing komputer. Nah bedane apa yen karo seratan ing aksara Jawa iku ing seratan tangan. Lah iku bisa dideleng ing kene iki. Nah, yen kok deleng ana ing kene iki ya, gambar iki minangka tuladha panulise aksara Jawa mawa seratan asta utawa tulisan tangan ngono ya. Nah, iso kok deleng ning kene iku sing kepisan aksara Jawa kang ditulis ana ing buku mawa seratan tangan ya, buku sing ana garis-garise iku mesti gandul ya, gandul ana ing sak ngisore garis. Nggih, ora kena kok ana ing tengah-tengah. Ya, gandul. Nah, iku titian mligi saka seratan tangan. Ana ing buku sing ana garise. Lah, sak banjure yaiku apa? Miring. Ya, anggone nulis iku rada miring. Beda karo yen seratan mawa komputer mau iku jejeg kabeh. Lek seratan mawa tangan iki mesti rada miring. Ngoten nggih. Nah, dadi iku mau minangka tata carane nulis utawa nyerat aksara Jawa ana ing komputer apa dene ana ing buku mawa seratan asta. Nggih, mugi-mugi saged migunani mekaten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Halo. Nah, saka video kae mau ana sing ditakokne apa ora? Apa wis paham kabeh? Boten. Boten, Pak. Boten, Pak. Boten, Pak. Paham. Nah, jadi tak tegesake ya. Bedane yen tulisan komputer aksara Jawa sing ditulis nggunakake komputer iku mesti jejeg. Ya, tulisannya iku mesti jejeg. Tapi yen ditulis nganggo tangan, ya seratan mawa asta sing ditulis ana ing buku, kuwi kudu nggatekake sing kepisan. Wujude kuwi kudu rada miring. Ya ora jejeg kaya nang komputer, rada miring. Sing kepindhone yen kertas utawa bukumu kuwi ana garise, ateges tulisan aksara Jawa kuwi gandul. Ana ing sak ngisore garis. Ora kena kok ning tengah-tengahe garis utawa ning tengah-tengahe antarane garis. Iku nyalai. Nggih. Dipahami nggih? Nggih. Saiki ayo sinau kanthi kelompokan. Tugasmu ana ing kelompok engko iso kok rembukne bareng-bareng kelompokmu. Iso ning grup WA kuwi ya, grup WA-mu kuwi rembukan banjur gawe ya ukara kang ngemu sandangan wianjana. Nggih. Gawe ya ukara kang ngemu sandangan wianjana banjur owaana dadi aksara Jawa. Jadi gawe ukara dhisik, ukara kuwi kalimat ning basa Indonesia ya. Sing ana sandangan wianjanane. Contone pamane kok setya tuhu, setya. Setya tuhu. Marang ibu, upamane ngono ya. Setya berarti engko ngemu bengkal. Tuhu marang
ibu. Lah ngono kuwi sing prasaja. Ya gawe ukara dhisik banjur diowahi dadi aksara Jawane. Sing wis rampung banjur iso presentasi. Nah, dadi kaya sing wis tak kandhake mau ya. Langkah sing kepisan iku awakmu golek tembung sing ngemu utawa ngandhut sandangan wianjana. Iso cakra, iso keret, iso pengkal. Ya toh, jadi lek wis temu tembunge banjur digawe ukarane. Pamane goleki tembung sing kalebu sandangan wianjana cakra. Ya ta cakra. Apa tembunge? Pamane kok gebres. Aku lagi gebres. Bisa kaya ngono kuwi. Nggih. Nah, banjur yen wis iku diowahi dadi aksara Jawane. Dikatekke ya, lek nulis aksara Jawa mawa asta lumantar tangan ing buku berarti kuwi kudu miring. Tur gandul sak ngisore garis. Ngoten? Paham nggih? Paham. Paham, Muhammad Azhar rampung purung Zar? Sampun, Pak. Nah, presentasi wani pura kelompokmu? Wani, Pak. Ya, coba Gazal, saiki presentasi yo. Kelompoke Ahmad Azhar, ini perwakilan kelompok Ahmad Azhar. Saiki coba presentasi mengko liyane iku dikomentari. Ya komentari iki piye yo, lek apik ya diomongne apik, yen ala ya duduhke alane apa, kurange apa banjur dibenerke bareng-bareng. Nah, iki bunine apa, Zar? Gebyar gebyur ing kali. Nah, Tuku kacang kapri. Ahmad Azhar, gebyar gebyur. Kuwi ngemu sandangan apa? Pengkal. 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 Nah, gebyar gebyur ing kali. Nggih. Terus tuku kacang kapri. Kuwi ngemu sandangan wianjana apa? Kapri. Sandangan? Keret. Enggak alah. Sandangan cokro. Nah, sandangan cokro. Jadi sing garapanmu iku Zar, garapan kelompokmu iku sing nomor 1 iku ngemu sandangan pengkal banjur sing keloro iku ngemu sandangan cokro. Nggih. Nah, saiki coba dideleng kabeh panulise aksara Jawane. Ya. Coba ana sing pengen komentar ora ngenani garapane kelompoke Ahmad Azhar. Ngenani panulise aksara Jawa. Kula, Pak. Revolusi, monggo. Iye. Sing nomor kalih tulisane kirang miring, Pak. Nggih. Nah, dadi iki iso dadi evaluasi tumrape kelompok Azhar. Ya, kelompok Ahmad Azhar. Panulise aksara Jawa ana ing ceratan buku mawa tangan. Kuwi kudu miring ya. Sing nomor 2 kuwi kurang miring. Sing nomor 1 wis rada miring ya. Sing nomor 1 wis rada miring, sing nomor 2 sik kurang miring. Isine piye? Revolusi mau direvolusi. Panulise wis bener apa durung? Revolusi. Betul, Pak. Pun leres. Nah, Pun. jadi tak tambahi ya sangka asiling presentasi kelompok Ahmad Azhar lan kanca-kanca. Gebyar gebyur ing kali. Ale nulis piye? Ya, goleki aksara ga, gebyar ben muni ditambahi bebet ya toh. Biar. Oke, terus sikil sing pungkasan kuwi ditambahi utawa digandeng karo pengkal.
Bunine piye? Biar. Supaya muni biar diwenehi R mati yaiku layar kaya sing wis sinane radio ing sawat temen kepungkur kuwi. Kacang kapri ya tuku kacang kapri ya iki delok ning kene iki. Kapri. Ko ya to, po. Lah po sikil sing pungkasan sing mburi kuwi digandeng karo cakra. Kapro. Awale ngono supaya muni pri ditambahi wulu. Ngoten lho nggih. Matur nuwun kelompoke Ahmad Azhar, tepuk tangan kanggo awake dhewe kabeh. Yo. Saiki ayo nglakoni evaluasi. Evaluasi iki kanggo ngukur sepiro tingkat pemahamanmu marang materi. Ya, bisa kok klik link iki, ya, link iki iso kok klik, banjur saiki iso kok garap, tak wene wektu 5 menit. Monggo digarap. Yo waktu terus lumaku. Ya, gampang evaluasine iku. Wong pilihan ganda ya, karek milih, tapi jenenge milih iku ya aja digampangake. Jadi di petani tenan, di sing pener, ora bener tapi pener ya. Nggih, pun nggih, wektale pun telas. Waktune wis entek. Jadi sampai evaluasi iku awakmu iso ngukur. Ya, tingkat pemahamanku iku tekan ngendi? Oh, berarti aku sik kudu sinau maneh. Oh, aku wis paham nanging aku ora oleh leno, kudu ditingkatake lan saterusé kaya ngono kuwi. Nggih, sangka pasinaon ing dina iki mau wiwit awal nganti pungkasan iki, nganti evaluasi iki, ana sing ditakokke apa ora utawa ana sing sik bingung sangka awakmu kabeh. Monggo yen pengen takon ning aku iso takon. Nah, ana apa ora? Boten. Ora ana sing takok? Boten. Nggih. Muga-muga pancen paham kabeh. Ngono ya. Saiki ngancik ing refleksi lan dudutan. Ayo sangka kowe-kowe kabeh iki sing pengen utawa sing wani ngomong. Ya, refleksi pasinaon ing dina iki piye? Dudutane apa? Kesimpulannya apa? Ayo. Monggo sing wani matur. Pasinaon iki cukup nyenengake. Pasinaon iki cukup nyenengake. Seneng awakmu nyinau aksara Jawa? Nggih, Pak. Apa seneng dolanane kuis-kuisan? Nggih. Nggih. Ana sing bisa menehi dudutan ora? Sangka pasinaon ning dina iki. Ngenani sandangan Wianjono. Dilan Revandi. Monggo. Sandrangan Wianjana ana 3. Hah? 1 cakra, 2 keret, 3 pengkal. Ya, terus Nulis aksara Jawa mawa tangan. Tulise kudu miring lan gandul garis. nggih, wis. Ono neh? Sampun. Ampun, nggih. Ya, dadi senajan to sandangan Wianjono iku mung ana 3. Ya, mung ana 3. Nanging iku aja digawe sepele. Amarga apa? Bedake endi sing cakra, bedake endi sing keret, bedake endi to sing pengkal iku ya ora gampang. Ya, butuhake apa? Analisis sing mendalam, analisis tingkat tinggi. Cara bahasane saiki ngono apa iki? Soal sing hot. Ora gampang. Jadi bedake grendo karo gremis, endi sing gunakake cakra, endi sing gunakake keret. Lah iku angel kanggone sing urung kulino. Mulane mau tak wene cara ya supaya gampang iku apa? Diejrah.
Grendo, GRE, berarti kuwi nggunakake cakra. Gremis, GRE, berarti kuwi nggunakake keret. Ngono lho ya. Nah, semono uga karo sing pengkal, ngati-ati tumrape sing pengkal. Tembung mulya karo setya iku meh padha. Kaya-kaya meh padha. Nanging sejatine kuwi beda. Sijine kuwi mulya, sijine kuwi setya. Nah, sing nabrak ye sing endi? Tya. Berarti sing gunakake pengkal kuwi ya setya iki. Lek sing tembung mulya iku nggunakake pasangan ya. Ngoten nggih? Paham? Paham. Nah, nggih. Iki minangka sadurunge dipungkasi pasinaon tak elingke ya. Minggu ngarep awake dhewe utawa sapa temuan ing minggu ngarep awake dhewe bakal bacotake pasinaon isih ing babagan aksara Jawa. Nanging awake dhewe esuk bakal nyinaoni babagan pasangan. Karo iki minangka tindak lanjut saka pasinaon ing dina iki. Kuwi aku nantang awakmu kabeh ning omah iki coba disinaoni babagan WA sing nggunakake aksara Jawa. Ya, jadi WA kuwi sing nggunakake aksara Jawa. Cara carane piye? Ki jajal nulis. Jajal chattingan karo kanca-kancamu nggunakake aksara Jawa. Bener apa ora? Sing pengen go utawa sing wani utawa sing wis kasil iso di screenshot hasile engko dikirim neng nomor WA aku ya. Iso engko dadi tambahan biji ya. Lah ngenani pacelathon utawa chattingan lumantar WA nggunakake aksara Jawa kuwi mengko iso tak tegesake maneh sakwise awake dhewe nyinaoni babagan pasangan. Ya, babagan pasangan sing wis rampung, lah wis kuwi awake dhewe bakal negesake maneh, nandhesake maneh babagan chattingan lumantar WA nanging nggunakake aksara Jawa. Nggih, kanggo mungkasi pasinaon ing dina iki, ayo ngucapake syukur bebarengan kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Gusti Kang Maunirah mugi tansah paring berkah. Matur nuwun, salam seger waras, sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.